Kaya ngopo ki prae? Cak ucak. Iki sing adoh ketok ora kira-kira iki. Yo. Awas. Udil-udil. Ayo, udil-udil bocahe. Ora neh. Ora mesake. Lah iya kok. Maturun. Bocah cilik omahe adoh. Lah nggih. Teko kene diremuk. Remuk enten panggung, wonten mburi diremuk ibu-ibu. Loh. Kowe diremuk ibu-ibu, Cek. Kula teng kamar mandi nguyah. Ibu-ibu do penasaran kae. Wih, Ngontene ngarep lawang. terus kowe dikapakne, Cek. Mung dijiwit tok kula. Dijiwit apamu, Cek? Dijiwit pipi kula. Oh, pipimu. Kado sami penasaran. Iya. Uncek ki wong tenan pora ngono lho dadi dijiwit tibake ya wong tenan ngono jare. Selawan sik kene. Nggih, Bang Dalu. Lakune rek kaya Arya Penangsang ae. Nggih, Kang Dalu, Pak Dalang. Keri tanganku, Cek. Keri enten napa kula Ora mboten. kok. Biasane nek salaman kan mak mek ngono to. Kok Nggih. util-util kae. Nggih, jenenge wong cilik nggih util-util, Iya, yen Kak. gedhe nggih utul-utul. Luwih gedhe meneh ya atol-atol niku. Kuwi eneng sing gedhi neh, Cek. Mboten enten kok. Mung enten iki tok. Ampun gedhe-gedhe lah, abot leh nggawa. Pun dijumpuhi kalih wujude awake ngoten mawon. Aku Napa? sing tak guyu karo kowe, Cek. Napa guyu Kok napa? iso ngantek ora sabot maksudnya? Lah wong ki awake ngeten lho. Oh iya. Yen nggawa sing gedhe napa mboten abot? Ya. Ya Wong- jojone util-util kuwi enggak ya? Lah nggih, ngetene mlaku rekosane ra ukur ya. Ya tekmu ya enak Cek. Napane to, Pak? Ora Jelas sing dirembuk sing napa to? dodone
sing jodhone abot wingi lho tekmu enek apa ora? Nggih mboten enten. Ora enek. Mboten enten. Lah kok anak-anak? Sing anak-anak bojo kula. Oh iya iya. Sing anak-anak niku Salah, bojo aku kula. salah. Iya bojomu. Nggih. Kula Caramu piye, Cek? carane napa? Oh, ora maksude le udil-udil wingi lho. Ki carane ngutil-util niku wau. Pokoke nggih ngoten nika lah. Masa gak aja diceritake enten mriki lho jenengan niku. Ora. Cek, Pripun? aku ngene Cek, kowe iki ra cilik ta. Nggih. Gek wong kono ki ning ketok karo kowe. Lajeng Ngene. napa? Wong ado ora ketok. Kowe iki kuwi wong apa udu ora ketok. Oh, kula enten mriki. Nggih. Pun. Ora kene. Heh? Ora kene. Lho kene. Jenengan lajeng mriko. Kula kan mriki ngoten. Ora ngadeg kok ngadeg kok. Pripun to? Astagfirullah. Lho, para piyasa, uncek ki ya sak uncek. Nggih Mila ngeten iki. meneng ae. Uncek ki Mbok- ngeten iki, ben do ketok, mergo kabeh wong kae do ora ketok. Lah, Uncek kuwi sepira to? Lah, Temane mung sak ngene iki. Lah, ajeng ketok nggih napa? Aku ameng-ameng estu. Kula tratapan niki. Piye? Uga penak blas niki deboke. Sik. Kula mriki. Kono. Mikir, Bu. Ah, ganggu ae. Boten. Kok naik? Mali, Bu. Pun. Alah jabang bayi, Cek. Kowe nek Piye, karo Mbok? aku rek sik gedhi limbuk, Cek. Ya kan cocok to, Bu. Awake dhewe kan jodoh. Iya. Piye, Bu? Iya. Kabarmu, Bu? Kowe kok bagus men, Cek. Bu. Sayang sik, Cek. Iya. Sayang. Iyo. Walah, saka ya. Aku tak rasake ngene iki sesuk malah edan dhewe. Apa oleh menungso kok nyayang-wayang kulit ya? Aku upama sayang liyane oleh raja. Ayo tok. Mboten asal. Oh. Aja nyayang liyane mesti nguraga liyane aja nang ana. Rek raga liyane kowe ngene aku lho. Lah ke Bisa jenengan to. raga liyane ngene aku ki maksudmu? Lah sing nglakoke kan jenengan. Masa kula anu mriku. Tak ruwah kok dhewe kowe. Mboten. Mbok kula mandhap mawon to, Pak. Ora kowe ning kono ae. Sik tak musone buta kowe. Kurang ajar. Iki jane bengi iki lakone apa to ya? Kok dadi musuh ke buta barange. Jale. Oh. Kowe kuwi ora kok jempolmu ora pati ketok. Oh. Kowe wani karo aku, Cek. Sing tak wedeni apamu? Kowe wani tenan, Cek. Wani. Oh. Kobong. Uncek kobong. Uncekmu ya kobong, Cek. Jangkrik. Kula pas nyuruh lho. Gak mabul mlebu-e. Begol mesti. Wong kulit panganan samplukan kok ameng-ameng nyawa niku lho. Nek jenenge wong perang kuwi ora usah wedi rena-rena. Ngono. Lah kula kan batuk. Kena asep. Nanti sakit dadaku. Kowe iki ya iso watuk bareng to, Cek. Iki saged to, jenenge ya menungso lho elek-elek wong ngene iki. Oh, jenenge ya titahe Gusti kok mboten saged watuk niku. Kowe iki iso ya napas bareng to, Cek maneh, Cek. Nggih. Kowe jenenge wani karo aku. Gak sida.
Aku wis ngakoni kalah. Ora dikek. Dadi iki ra sida. Tak cokot lho, Cek. Apane sing mbok cokot? Ikine. Alah mbok nyok. Weh. Wong iki kadek ngeget-geti. Rasa aku kok kudu meh nyakot lho jenenge. Iya aku ki Awet mau sonten lho. aku ki puwengin lho Cek karo kuwi, Cek. Pengen kali sinten? Penasaran jane uncek eneke sepiro. Alah santai mawon mengke kula foto, kula WA-ne jenengan nggih. Nah. Kurang ajar. Niku mengke mang bandinge kali ngene jenengan kados pundi Bus! ngoten. Ati bane neko jenengan niku kok Aja ya. kuwi saru Cek kuwi. Ora kena omong. Dek saru napane? Kula fotoke jempol kula, mengke mang padake kali jempolin jenengan ngoten lho. Mboten kok saru, sangen jenengan mawon sing pikirane ngeres. Pek bengi ki ra ditunggoni ibu to. Lho. Ana sing presiden ketok mlenos-mlenos. Wah, gayane ngenomi. Kowe ki enak. Biasa dhisik ki lho aku ketemu pisan ki rambutnya putih, saiki kok ireng ya. Oh, tak Arep ketemu Sidan Ayu terus disemir. Eneng to kowe. Iki asli, Cek. Napa nggih? Asli. Lah sing riyen niku putih Lah nek niku ketekmu sambungan napa ne? ra Rambut kok sambungan ya mboten. Masa ora sambungan. Mboten kula sambung rambut kula kok. Heeh. Kowe medun piye, Dek? Kula mandhap mawon. Kene, padukne. Lah mandhap piyambak. Lampu, Pak. Lampu, Pak. Mesake, Cek. Oh alah. Jenengan Kowe masak- awet-awet urip ya, Le. Oh, nggih Pak. Semanten ugi jenengan nggih. Ya. Awet tuwek nggih. Kowe uripa ya. Nggih, nggih. Heeh. Uripa ngisor tok dhuwur aja urip. Dah modele kados napa? Urip ngisor tok kluget-kluget sikil tok. Tanpa ndas.